Enek ora target kira-kira umur piro arep menikah ngono? Kula umur pinten nggih, Pak? Luna Maya niku 41 tahun nembe menikah lho, Pak. Lho. Lah jenengmu arep piro? Swidak telu. Nggih mboten nggih 25 26 27 lah, Pak. Oh, 26 saiki Pak. Berarti 2 tahun kas menikah pisan. Insyaallah. Iya. Kira-kira kriteriane pria sing piye sing kok senengi? Yang sing sugih Pak siji, Pak. Hah? Pokoknya nomor siji kula sugih, Pak. Ah iya. Dadi pamane umur piro ora masalah ya, Pir? Ndak masalah, Pak. Malah sing dewasa-dewasa niku malah kula luwih seneng, Pak. Sedang good mood Pak soalnya. Napa? Good mood. Hah? Good mood. Good mood iki apa? Good mood itu apa ya? Moodnya bagus. Eh. Moodnya bagus, jadi semuanya happy, semuanya ceria. Jadi terus Bu Kesi mood beliin kita seragam. Gitu. Lah kok ngerti lek Bu Kesi senengane mood. Bukan yang itu loh. Tegese pikirannya positif apik ngono.
dene waranggana ingkang kepareng sowan menika wonten Jirolo 456. Nah nggih wonten 6 wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari made in saking Sragen. Kalajengaken menika Mbak Trihastuti Retnawati made in saking Ngawi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni dosen isi Surakarta jurusan pedalangan saking Jaten Karanganyar. Kasambet menika Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni asli saking Madiun. Lajeng Mbak Birgita Ayu sarjana seni ingkang tanggal 24 wulan menika 23 wulan menika ambawarsa umuripun 24 ngoten niku. Iya, yes bukan main-main lagi ya umur semono kuwi. Wis kudu nggone wong main-main, kudu sing serius, ditata tenan uripe, aja mung ngoyak marem, ngoyak seneng, ndak malah getun keduwung tembe mburine. Lah kuwi. Mergane wong wedoke tanpa beda kaya wadah kae ya, Truk. Iya, kaya wadah. Sing ngiseni wadah kuwi wong lanang. Lah yen wadah iki resik engko dadine bibit-bibit generasi ya bakal apik. Ning kok apa yen nganti wadah iki reget, wadahe kotor sing nggone pirang-pirang. Ha ya engko dadine ya ora becik. Ya mergo nasib becik lan orane, maju lan orane, ngrembaka lan orane sing jenenge bangsa yektine ditentukan oleh rahim seorang ibu. Wah iya ngono kuwi. Ya semoga-moga panjang umur, sehat walafiat, dadi waranggane kang lancar, sukses, rezekine ya kathah. Ya ngono kuwi. Rezekine kathah, kancane kathah, sing baku pacare aja kathah-kathah. Nggih. Mbak Birgita. Nggih. Dene ingkang minangka pamungkasing Paseban menika anak kula wadon. Iki bener ora anak kula wadon. Biasanya tak celuk anak kula wadon malah sosok malah maneni malah niku. Ponakan kula utawi pulunan kula ngoten mawon nggih. Gendut Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nah, menika ingkang nembe kuliah wonten ing UNS Kita Surakarta. Nah, aslinipun saking Kota Marmer, Laladan Tulungagung. Nah, menika. Wah, jan terima kasih. Truk dalem ana sing kepareng ngersakake tembang wiwit sore mau rung kewaca merga ya wektune umpek-umpekan. Nggih. Diwaca, Truk? Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Ahmad Jambari. Nggih. Pak Petro kula nyuwun gending gatik glinding ingkang nyekar Bukesi ingkang gender kula piyambak. Nggih. Ki mbiyen nate ning anu ki lho tumpak pelem apa ngendi ki tau gak? Ya, ngono kuwi. Gending menika kula aturaken dumateng Bapak Lurah lan perangkat Grogol mriki. Sakdereng lan sak sampunipun kula nyuwun pangapunten. Wassalam. Nggih. Pak Jambari tasih lenggah Pak Jambari. Wah, monggo Pak mriki Pak, gender-gender mriki Pak. Sing gender ben pipis langkung rumiyin Pak. Ayo nggih. Wah, sing dikersake ya suarane Bukesi. Ayo, nggih. Ya engko dianu to kan gathik glindinge dawa kuwi iso dioper-operke. Ben marem Pak Jambari sing bukani sampean dhisik Bukesi. Nggih. Nggih mboten napa-napa. Pak Jambari ya nggih. Rumangsaku piyayine tambah umur malah saya enom ya. Ha iya wis ngono kuwi. Sing penting bagas waras sehat walafiat nggih Pak Jambari nggih. Mriku Pak. Rena-rena kok biasane ki enek sing nuwun sewu Piyayi Caca Netra mbiyen sok nusul ning saiki mbok aku ora ngerti. Sing agem kacamata ireng lek nyuling nganggo irung lho, Tru. Ya, saiki ning ndi aku wis kelangan lacak. Ha iya, ngono kuwi. Nggih. Oh, kaya ngono kuwi. Nggih. Ya Bukesi sampean sing dikersake luwih dhisik, gatik glinding dengan pengibok penggender menika Pak Jambari. Monggo Bu. Saya mati. Cek. Dicek sik dadi sarunge muni dionokne sik. Lek dicek-cek muni berarti ya ampun lek ora muni ya kudu dijamoni. Nah ya. Lho Mik
Pak Dalang nyuwun sewu. Mik kok anggo dijamoni niku mik model napa to Pak Dalang? Lho, jero mic iki lek kondensore ngangge apa kuwi ngangge baterai. Lah baterainya kudu dicek kuwi dhisik. Ngaten. Ngono kudu ngono kuwi. Sapa ngerti njaluk ganti ngono kuwi. Lah tak kira lek mikmu. Ya ampun, aku nutup-nutupi lho Mas, aku malah dhek malah digasak-gasakne. Alah Bu ora. Ah iya ta, nggih. Ya Bu, coba Bu. Kinu pita kangku Kelate klindeng ngalileng ngolang ngaling ngalileng lileng ngalileng bapak calurutan geniro Sambung Mbak Lia Sundari. Nah, kaya apa iki? Maskote yang bab klasik-klasik ya Mbak Lia iki. Heeh. Diman-eman, ayo diwet-wet. Ayo, Apa aja lemu-lemu Mbak Lia. Lek lemon iso-isoke penyakit ki ya do teko. Mergo lek lemu identik karo kolesterol, karo lemak, karo gaji ngono kuwi. Ayo kuwi lemu iki tandon swara kok lek kuwi lek. Mbak manuk empret prit prit pateng ceruwit prit salurutan Mbak Lia. Lanjute Mbak Dian Munasiroh. Mumpung ramane iki tetep
setia monitor Kuntadi Channel dengan ungkapan kalimat sugeng enjing Pak Dalang tasih monitor Kuntadi Channel ngantos tancep kayon tuku borgol neng Kutha Pati mugi-mugi warga Grogol tansah pinaringan berkah saking Gusti Allahumma amin ya rabbal alamin. Matur nuwun Pak Marsono, arikane luar biasa. Tuku borgol dinane jemuah terus muga-muga kabeh wong Grogol dipun paringi berkah lan barokah. Tuku borgol karo cengkeh terus muga-muga wong Grogol kabeh rezekine akeh. Tuku borgol didokok sanding sumur terus muga-muga kabeh wong Grogol sehat dan panjang umur. Ayo bacana ya. Manuk bedet diet pateng cruwet wet rerem betan rembet turut ngepang berapa sepiran-piran bulu hijau cucuk abang Ingkang nembe Ambalwarsa Mbak Bir kaya apa kita konsep ke depan sakwise umur 24 tahun ki arep ngopo kita Kasih pengen meniti karir dan pendidikan Pak. anak ora target kira-kira umur piro arep menikah ngono Kula umur pinten nggih Pak? Luna Maya niku 41 tahun nembe menikah lho Pak. lah jenengmu arep piro 23 Nggih boten nggih 25 26 27 lah Pak. oh 26 saiki Pak berarti 2 tahun kas menikah pisan Insyaallah. iya kira-kira kriteriane priya sing piye sing kok senengi Yang sing sugih Pak siji Pak. hah Sugih. Sugih dewasa tanggung jawab wis niku Pak. Pokoknya nomor siji kula sugih Pak. iya jadi pamane umur piro ora masalah ya Bir Ndak masalah Pak, malah sing dewasa-dewasa niku malah kula luwih seneng Pak. iya Duwe campur. iya ape iki jompong iki duwe campur sari saiki pisan Ora sugih kok Pak. Minimal urung sapa ngerti lek awam kerja sama merangkak bareng berjuang bareng akhirnya jadi lancar sapa ngerti mau Pak aku milih sing wis duwe Alphard to Pak. oh Alphard abad lek Alphard itu Terias ku tak jalane Alphard kena ora ya Truk serapa-apa moga-moga untuk jodoh sing cocok karo karepmu sing bisa membawa tentrem lahir batin selamat dunia tekan akhirat amin ya Bir Manuk blakang ganmu ngledek delak-delak mimpak tutuk mepete jenggeran neng baleto matur sembah nuwun dumateng Pak Jambari yang sampun kepareng yang kuyung dumateng para kadang-kadang madangkara ngasta ricikan gender mboten saged nyaosi napa-napa Pak Jambari mugi-mugi jenengan tansah pinaringan sehat walafiat pinaringan ati ingkang ayem tentrem jenjem permanem ayo nggih
Iki Mas Gareng ana pamundhut saking dulur kula Pak Waris Sugiono. Wilujeng enjing Pak Dalang Setia Monitor nyuwun lelagon utawi request rengu ingkang nyekar Mbak Winong Nawangsih. Karo mengenang iki karya besare Simbah Wangsa Subagya saka Ndal Bulur Tulungagung, Tru. Iya, gandeng ki ya bocah ki ya tau suwita ning kono, yes. Jenenge wong ki lek seda ki sangune jare siji amal, loro ilmu yang bermanfaat, angka 3 dungane anak. Bener. Lah ilmu yang sing wis ditularake dening Pak Wangsa Subagya wujude tetembangan kaya ngene iki muga-muga isih bermanfaat, dilantunkan, ditembangkan satemah iki engko dadi ganjaran sing bisa dikirim ana ing kasuwargang langgeng ditampa karo Bapak Wangsa Subagya. Wah iya, ngono kuwi. Coba dikumplitino. Jumenenga coba kaya apa. Iki mergo iki paket lah iki. Nggih. Telek sing ngaturake iki siswane Mbah Wangsa Subagya wis pas temenanan. Ya nang berdiri. Sinden-sinden iki seragame jer anyar bae. Ayo. Lah pancen saiki iki jenenge perhatian utama iki wong mirsani wayange ning sinden dhisik. Ayo. Lah sinden engko terus seragame buluk-buluk ngono kuwi. Sing isin sapa jajal? Ayo. Sedang good mood Pak soalnya. Napa? Good mood. Good mood. Good mood itu apa? Good mood itu apa ya? Moodnya bagus. Moodnya bagus, jadi semuanya happy, semuanya ceria. Jadi terus Bu Kesi mood beliin kita seragam. Gitu. Lah kok ngerti lek Bu Kesi senengane mood? Bukan yang itu loh. Tegese pikirannya positif apik ngono lho. Nggih, wis biasa nang anggere seragame anyar delala dandanane ya apik ngono awakmu penampilane ya luar biasa. Jan kaya golek kencana tenan awakmu nulis ngono kuwi. Masya Allah, terima kasih Pak Yaya. Ning kok capo anggere bar nyinden medun teko nggen pondokan iki badar jatine wujud. Walah. Loh, kula iki tetep cantik lho Pak Mbok. Danten ngeten iki terus pembuatannya tetep cantik. Ayo sing ngarani elek ki sapa? Apa minger kiblate wuta mripate ngarani awakmu elek ora? Kowe tetep mustika lek kaya awakmu. Bawane ki apa nduk nduk? Sinem Pak. Gandel? Nggih. Wah nggih, gandel. Coba kaya apa? Monggo diaturake. Kok beda dengan kebiasaannya? Ora kaya wingi uni tidak seperti yang kemarin-kemarin. Kamu sudah tega agawe rucite membuat hatiku tercabik-cabik. Rucit cabik-cabik. Terus Baten
seperti dulu. Atiku digawe rangu, hatiku dibuat sedih. Suwit manuk sikatan. Apa suwite? Terowongan udan grimis. Oh, paham aku. Paham aku. Jadi pas udan grimis, enek terowongan. Lah, Manuk sikatannya mlebu. Kemeruh ora. Ngono. Dadi rangu udan tangis keloyongan, Menjadi tangis dan sedih yang akhirnya membuat tubuh ini linglung. Wes pokoke mirip-mirip ngono kuwi lah. Iya. Ya nang iki andalamu suwi rametu ki nang. Ayo diresapi dijiwai berkarakter. Oke, yo. sejak ikatan rengu enten niku dene sampun dangu di kakak ngaten saniki jerbenten napa pancen sampun bosen.
nuwun Cahayu luar biasa. Priyawe Dewi santai banget mergo iki dawuh saka panitia, Tru. Ya, piyai kene butuhe seneng-seneng lan favorite pancen ngaturi Cak Percil CS win biyen mula. Ya, acara apa wae sak campur sarine guyon maton. Ya, mula ya dipilihke lakon sing ora usah dawa-dawa ning hiburane iso kecakup. Ya, ora apa-apa sesuai karo situasi kondisi. Ngibarate awake dhewe bakul sego pecel sing ngersake pedes ya siap, sing ora pedes ya siap, ngangge tempe oke, peyek ya oke. Ngono kuwi. Mula Kang mangkon. Lah lek sesuk bengi dawa lakone. Ya, ngono kuwi. Nyambut gawe tenan lek sesuk iki. Lah iki masamu guyon mau piye nyambut gawe temenanan kok ya. Nggih. Coba anu Mbak Trihastuti Retnawati, Mbak Dian Munasira, ayo karo genduk Birgita. Karyane Piyai Kediri, apa Kitir Sumirir. Oh iya, diaturake. Karyanipun Pak Ki Gedhuk Siswantara sing suwi ora dikumandangake. Heeh, kaya apa? Nek diaturake bertiga. Nggih, coba. Yan karo Bir, ayo nggih. Oke, siap. Delala panggung ya, awake dhewe ya merangguli panggung model ngene iki lagi iki. Ya. Nggih, Pak. Dadi nggen apa kuwi nggen bintang tamu nggen sinden dijembari men kobek. Ya. Wis akeh jane ya, anu apa awakmu sing pengalaman Bir model panggung ngene iki lak akeh jane ya. Nggih, leres. Tapi nek jenengan iku nembe niki, Pak. Lah iya, sariku tak gawe sing luwih amba neh ngono. Ah, iya. Ben iso glundung ngono lho Bir ora nggih. Apik, iki jenenge kreativitas iki kaya ngono kuwi. Nganti umpek-umpekan tau lho wayangan iso sindene kaya genduren. Nggih, Mergo adep-adepan kabeh. pangku-pangkunan. Pangku-pangkunan ae. Dadine rasan-rasan. Heeh, rasa. Alah. Watake wong wedok lho ki pancen rasa-rasan. Mesti. Yo Kitir Sumilir diaturake. Dados, yuk. Yeah.
terima kasih matur sembah nuwun. Gandeng mau dibuka nganggo religi apa syair tanpa waton ditutup nganggo agamis meneh. Ngelingi lamun Ponorogo iki kota 1000 pondok pesantren. Ya. Diaturake marang para kiai, alim ulama, ibu nyai, pengasuh pondok pesantren ngendi wae, wabil khusus ing Pondok Wali Songo Ngabar. Wah ya. Bapak Kiai Ihsan, Bapak Kiai Zainul, ya sugeng laras wong adati karo ngenteni tahajud karo ngenteni subuh ni ya mirsani awake dhewe. Ya. Ugi diaturake marang para pepunden, dosen-dosen isi Surakarta bae akeh sing monitor karo awake dhewe terus nganti apal. Ha ya. Pak Waluyo dan kawan-kawan sembah nuwun. Nggih. Kunci surga, ya. Miftahul Jannah. Monggo dipun aturaken mugi-mugi sedaya para warga masyarakat grogol antuwa barokah. Amin. Yuk. manungsa becik padha elinga urip ning donya uripe mung mula padha sukma ing Gusti Kang Maha Kuwasa anepi ulang suci sarata Rahina semupang lang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukil oring kanekara sakeatar
ana buta krembyah-krembyah ngliwati kali cing-cing guling kae truk bundi kae truk edian tenan Cing-cing guling